Iya. Oh. Ayo nger arsa sing ati-ati yo nger prayitna Turangga Wahyu Budaya. Ya. Oh. Sapa? Ya, Bontrat. Ya. Pinarung endahing wirama jogetan Turangga Wahyu Budaya kaos kondang kaloka ing Nuswantara agawe sang kang para miyarsa Pinarung yungane irama jogetane Turangga Wahyu Budaya kawus kondang kaloka ing Nuswantara agawe sang kang para miyarsa Pinarung endahing wirama jogetane Turangga Wahyu Budaya kang wis kondang kaloka ing Nuswantara agawe sang kang para miyarsa
budaya. Yo Mas, yo Mas. Yo Mas Kirun. Ayo Rut. Oh oh. Oh oh. Yo. Ya. Oh. Yo. Oh oh. Oh oh. A. Yo. Oh. Yep. Mas Yono kira Mas Yono. Oh. Mas Joko, matur nuwun rawuhipun Mas Joko saking Tudan. Besok kita ketemu lagi Mas Joko. Yo, iki piye iki? Piye iki? Oh, Apik. Oh. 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 Oh, oh. Sorry bos. Yo. Oh. Iya. Ya. Oh, Oh. Ya. Oh. Jos. Lo. Ayo gar. Ayo mundur. oh, oh. Tuh. Ya. Ide. Oh. Oh, oh. Wahyu budaya. Yo Mas. Sus aja guyu sus. Iya. Oh, Oh. Iya. Oh. Oh. Iya.
Ye hop. Yo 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 yo. Jos. Ye ye Oh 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 ha oh ha oh ha oh. Jos. Hop. Ye ah. Yo. Ye cho. Yo. Ah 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 ah. Mas Hari jenggot Ron. Ayo Dot. Lah. Giliranmu Dot. Ayo ayo. Giliran untuk selanjutnya. Tuh. Ya, seto sus ngayo kepecet engko. Aduh. Oke. Ai, ijol. Ticok. Kena wedak, Dik. Wangi. Langge. Niki wangi lagi. Wangi. Ayo. Coba Mas Padano iki sapa maneh? Wani-wani lawan aku maju yo. Tak Ya iki Sang Prabu Kala Sregi. Hup hup. Oh, mati dening aku kowe Satria. Iya, Man. Ayo. Apa iki? Apa saya? Ayo. Panjen darbi watak Satria maju suci ger. Iki tampanan wae. Maju sithik ajur. Kulit sarta balungmu. Pak Kirun, wayahmu Pak Kirun. Oi. Uruk. Rinonce. Pak Basoni, besok saya tidak kerja lah, Bas. Pak Basroni. Pak Basroni loh ini. Pak Basroni Mas Sandi. Iya. Ayo. Oke Mas Hujan, terima kasih. Rawuhipun Sugeng Gondoro Sugeng. Kondor Mas Hujan mugi tansah pinaring rahayu ngantos dumugi Arsa. Ya. Ayo le Arsa sing hati-hati lele nangin damu yer. Bakal tak rucang kulit sarta balungmu sira dadi mangsaku iki. Put biar ora sido. Urung. Durung modar dening aku Arsa.
Kok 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 kok. Ayo ki, ayo. Apa? Ayo. Sing waspada. Oh. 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 Yo, Oh. yo, Oh. Oh. yo, Oh. yo, Oh. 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 Yo. Iki lho, Le. Ayo, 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 ayo. Yo. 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 Hop. Oh. Ah. Yo. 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 Goyang, buket-buket. Ayo Ardi, Ardi. Ayo. Ora wani-wani aja. Ayo bojreng ibis laknat. Paro prater paro. Ayo. Ayo. Bobong iki lho. Hati-hati ya, yo. Yo kroyok. Amu Jayabrata Singa barong pranyata Kambayani garang kang kena binandeng netranyo pindhoda ana Ayo Riki. wataira tur angkara kang kasuwur gawe tunaning sesama yen lena kena bi lahi ayo Cong, matur suwun cong. Picong. Oh, hop.
blonjo semen, blonjo wesi ya toh. Notane diglumpukne Pak Tris. Bangun teras. Oh. Iya Kang Bandi. Nggih. Turangga Wahyu Budaya. Yo oh. Oh. Kasuwun sedaya para sesepuh sakit ngaturaken wonten ing ajeng. Nggih. Nggih. Monggo Mas Hari, Mas Hari. Nggih, sabar. Nggih. Sampun ngaturi sedaya dhumateng para rawuh ingkang dalu punika sampun rawuh wonten mriki nggih. Akaturi Turangga Wahyu Budaya wonten ing 1 Muharram ugi wonten ing wulan Sura kepareng wonten ing dalu punika ngaturaken sedaya napa ingkang dados nadar dening para masyarakat lingkungan Sawan Sidorejo Kapan Tulungagung pramila wonten ing dalu punika sampun kaleksanan lan ugi sampun kasembadan napa ingkang sampun dipun gayuh pramila wonten ing dalu punika karanten sanak donya kaki danya ingkang bau reksa wonten ing sawan dalu punika muga samangke tansah mangya rahayu dumawah ingkang kala sengkala ingkang dumawah wonten ing pekarangan bumi pertiwi sawan tansah pinanggih rahayu boten-boten sedaya pepalang satunggal punapa pinepihna saking ing sambikala pramila dumateng sedaya para kanca lan ugi dumateng para dulur-dulur ingkang sampun anyengkuyung mengkaipun adicara tasakuran wulan Sura tansah mangya rahayu rahayu selaminya jaya-jaya wijayanti nir ing sambikala. Mas Rompi matur nuwun Mas Rompi. Mas Rompi nggih. Saking Turangga Budaya.
Banggi. Wah, man panas man. Terno Bali man. Wah. Aku terno Bali man. Ya. Oh, Mbah Mungkono matur suwun, Mbah. Oh, eseme. Ya. Oh. Duh, Turaga Wayu Budaya. Kineng diman paraku man. Panas man neng dini. Terno mulai maning neng di paraku man. Paramu neng ujang. Aduh man. Tak terke bali. Aduh man. Rinonce. Pak Bas. Saya besok tidak kerja Pak Bas. Besok ada kepentingan. enggak mancing Pak Bas. Oh. Pak Bas. Besok enggak kerja Pak. Halo Pak Bas. Saya besok tidak kerja Pak Bas. Enggak mancing Pak Bas. Tidak mancing Pak Bas. Panas man, yung, yung, Jabang man jabang. Balgi dumateng dulur-dulur matur sembah nuwun. Sedaya donatur kegiatan panggung gembira Turangga Wayu Budaya. Khususipun keluarga besar dari Sawahan Sidorejo. Loro Mantulung Agung wonten dalu punika kang sampun kawontenaken kegiatan lan ugi hiburan wonten dalu punika kepareng kawula nyuwun pamit. Mugi tansah pinanggih rayu, sugeng dalu, sugeng kondur, sugeng pepanggihan wonten ing sanes sedal.
sampun rampung giyaran dalu punika lilakna nyuwun pamit prawarga sadaya jaranan wayu budaya among kasih pagelaran sugeng perpisahan mugi pinanggih malih. Alvaro Audio matur suwun kanca-kanca YouTuber matur suwun sampai jumpa.